ونفعنا بهما وبعلومهما في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Raja Fir'aun dibujuk oleh istrinya yaitu Sayyidah Asiyah binti Muzahim supaya tidak membunuh bayi yang baru ditemukan yaitu Nabi Musa. Waqalat ya. Waqalat imra'atu fir'auna qurratu 'ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'na aw nattakhidahu walada wa hum la yash'urun. Waqalat lan ngendika sapa Sayyidah Asiyah, maksude imratu Fir'aun maknane iku Sayyidah sapa Asiyah. Waqalat lan ngendika sapa imratu Fir'auna, bojone atau wong wadone Raja Fir'aun. Jadi ini model penulisan Al-Qur'an tak marbutah dibentuk tak panjang. Itu perlu kalian perhatikan. Aslinya ini jadi tak marbutah tapi digawe tak panjang. Perbedaan di mana? Perbedaannya yaitu ketika kita waqaf. Eleng-eleng. Jadi yang membedakan tak marbutah yang asli tak marbutah bundar walaupun diganti dengan seperti ini tetap sebenarnya tak marbutah, dengan tak yang asli memang tak taknis. Itu kalau yang tak marbutah harus diganti hak kalau umpama waqaf. Kayak sampean dilalah nafasnya pas-pasan. Ya. Umpamane waqalat imra'ah, umpamane jangan waqalat imra'at, enggak boleh. Oke, itu pengaruhnya di situ. Contoh lagi qurratu ainin, itu juga taknya tak marbutah. Penulisan Al-Qur'an sekarang hampir kayak gitu. Jadi sampean kudu wis ngerti antara mana yang asli tak marbutah dengan tak taknis, kudu bisa mbedakake lah. Lah carane kepriwe ya pancen ngaji nahwu ya penting dadi ngerti sampean. Contoh yang di fi'il, contoh fi'il madhi itu pasti tak taknis, enggak mungkin tak marbutah selamanya itu. Terus tak yang ada di jamak muannats salim itu pasti tak beda, mesti tak kaya tak taknis iku, tak sing nandake muannats. Kaya cuman kan ora sakinah istilahnya jamak muannats salim. Itu yang membedakan cuma itu. Jadi paling sampean ngerti ana fi'il madhi, ngerti jamak muannats salim. Insyaallah liyane ora ya. Coba nanti kalau ketemu tulisannya tak dawa dicoba. Iki asline tak pancen tak ngene iki apa tak marbutah. Ya. Kudu ngerti sih imra'atun kan taknya tak marbutah. Nah ini tertera nggonku tulisannya nggo tak dawa nggon apa? Tak dawa apa tak marbutah? Nah iya itu. Di Al-Qur'an sekarang cetakannya rata-rata hampir seperti itu masalahnya. Ya. Kudu hati-hati nalika sampean kepen wakaf jane. Nah orang kepen wakaf sih ora begitu pengaruh bacaannya. Bacanya tetap enggak masalah. Yang jadi masalah ketika kita mau wakaf karena keterbatasan nafas biasa. Ya. Imratu Fir'auna nama sebenarnya yaitu Sayyidah Asiyah binti Muzahim. Asiyah itu bintu Muzahim. Beliau perempuan pilihan betul. Ada yang mengatakan beliau dari keturunan Ar-Rayyan bin Al-Walid yang pada masa Nabi Yusuf itu. Ada yang mengatakan lagi qila lah ya qila, tapi yang paling populer itu biasanya yang ditaruh di depan yaitu Asiyah binti Muzahim. Ya. Ada yang mengatakan beliau itu termasuk putri nabi-nabi pada zaman Nabi Musa juga, nabi-nabi yang diutus dari atau diambilkan dari Bani Israel. Ya. Jadi nangkene termasuk apa?
Terus pokoknya kita pilih yang pertama sajalah. Mumet malah kakan mikir siji bae. Nggih. Siapa namanya? Sayyidah Asia bintu Muzahim. Ya. Wis iku bae. Akakan lha kene si ono meneh ya. Lah bujukan dari Sayyidah Asia selain kata yang disebutkan di sini ini sedikit dijelaskan, ada juga kata yang lain yang diomongkan oleh Sayyidah Asia kepada Firaun kayak gini. Duduk di sebelah Firaun, wong anu mbujuk ya kudune liri-liri alon-alon. Mas, anak ini kan anak yang kalau lihat fisiknya itu kayak sudah umur 1 tahunan ini anak, ya. Lebih dari 1 tahun. Ini anak tidak seperti yang dikatakan peramal. Peramal itu kan menyampaikan bahwa di tahun ini akan ada bayi lahir dari Bani Israel yang akan menggulingkan atau menghilangkan kekuasaanmu, kan ngono. Ya. Nah ini kalau dilihat dari fisik Nabi Musa dilalah pancen ketone luwih gede sekarang setahun. Jadi kena nggo alasan Sayyidah Asia untuk membujuk Raja Firaun untuk tidak membunuhnya. Karena secara fisik Mas niki kan bayinya ketone mbok lebih dari 1 tahun. Jadi peramale mbok sing lahir di tahun ini ya berarti iki ora sing dimaksud peramale lah, jelas itu. Ya. Jadi umpamane sampean bunuh ini salah lah, ora sesuai, ora mungkin iki bahasanya. Ya. Tapi ada tambahan lagi di samping itu, di samping iki ketone bocah fisiknya luwih gede dari 1 tahun. Ini anak juga kan bukan dari Bani Israel. Kita nemunya juga di sini kendangan ngono. Itu dia bukan dari Bani Israel, mesti bukan, ya. Nah, pengadatane pemimpin Mesir iku pancen nek kadung wong wadone kok ngomong lanange takluk manut bae. Hebate iki. Ya pancen tekan siki ya ora Bani Israel bareng ya. Mbok nggih. Ya sampean ndelok nang kae mulane wong lanang kok cepet mati nek. Betul karo wedi karo sapa wong? Wong wadon mbok ya. Nggonmu akeh wong mati lanang wedon. Ya iya, luwih panjang-panjang uripe sapa? Wong wadon. Wong lanang luwih cepet mah. Ya ora ngono. Ya wis takdir sih ya, tapi ngenes mbok ya uripe. Wong lanang ngenes mbok, ya. Takone iku sing wis meh bojo ngono. Ya, ya ora ngerti, ya. Nah, tak omong bala-bala sing wis rapate semangat belajar wis ndang bojo bae ngono ya. Sampeyan isih semangat ya aja bojo dhisit. Nek sing wis semangat, nek Zidan isih semangat kan. Nek Zidan niku ayo wis mulai ra semangat wis. Pokoke tak kon bojo bae kowe. Ya. Lah iya, lha apa? Ya. Nah, itu termasuk bujukannya Sayyidah Asia bahwa ini anak kelihatannya lebih dari 1 tahun dan di samping itu ini jelas kayaknya bukan dari Bani Israel. Manut bae Firaun. Jenenge bojo disayang yang ngono iku disayang banget ya. Akhirnya wis nggih manut. Ya, iku kekuasaan Gusti Allah jan. Cara dipikir wong Firaun menaklukkan ya rakyate gampangane kok karo bojone pikalah kan ya ora masuk akal mbok. Iku mergo kersane Gusti Allah. Tanpa kersane Gusti Allah ora mungkin, apalagi dia lagi sangat khawatir akan kehilangan kekuasaannya. Ya. Ya bujukan yang ada di sini dikatakan ya. Nah kenapa kok iki Sayyidah Asia matur meng Raja Firaun mergo iki waqad hamma lan teman-teman nejo sapa Firaun ma'awani sartane pira-pira pembantune Firaun. Pembantu di sini itu cara nek presiden menteri-menterine iku lho kudu pembantu tukang masak, ngurusi wedhuse, bukan. Mun dari awan mbok darane kacwingi pembantu itu bukan. Pembantu ngurusi kerajaan iku lho. Ya.
presiden ya ana menteri-menteri niku akwan. Biqatlihi kelawan matani Nabi Musa. Ya. Kenapa Sayyidah Asia membujuk Raja Firaun? Karena memang Raja Firaun ada keinginan untuk membunuh Nabi Musa beserta kroni-kroninya itu. Bujukan yang ada di Al-Qur'an mature ngene. Huwane ra diomongke, tapi ya maksudnya Huwa utawi Nabi Musa bayi ini maksudnya iku qurratu ainin. Ya. Jadi senenge meripat. Ya. Bocah sing disawang nyenengi. Li kadu ingsun. Walakalan kadu sira. Ya. Ini bisa membuat kita bahagia. Ini anak ini ya Allah luar biasa. Ya. Mulane Mas, la taqtuluhu. Mungkin kan memang enggak punya keturunan kok mungkin memang enggak punya keturunan dari Sayyidah Asiyah. Dan konon cerita memang Allah menjaga Sayyidah Asiyah betul dari jamaan dari Firaun. Firaun selama menjadi suami dari Sayyidah Asiyah belum bisa menyentuh sekalipun. Ceritane ngono, ya. Ceritane ngono. Hebat, Bok. Ana wong bebujuan bisa sampai bujuk barang kok urung tahu tersentuh. Kira-kira bisa ora? Ya. Bisane sampean bujuk ngono ora iso tersentuh paling bujuk karo makhluk halus, Mbok. Lah iya nek bujuk karo makhluk kasar ya mestinya kan iso dimek. Iki Gusti Allah panjang jogo bener Sayyidah Asiyah karena Sayyidah Asiyah dipersiapkan untuk menjadi istrinya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam di surga nanti. Jangan sampai Kanjeng Nabi oleh turane Raja Firaun. Kenapa? Karena ceritanya kan Kanjeng Nabi pas arep Kanjeng Nabi Sayyidah Khadijah pas arep sedo. Ku Kanjeng Nabi kirim salam nggo Sayyidah Asiyah. Nggih, aku salam karo marumu lah gampangane marumu nang swarga. Ih, ngerti ku aku bojo pertama kok bisa-bisane lho. Wah, aku bojo pertama bisa-bisane jere wis duwe. Niki biyen kepreke wong. Tidoke bahwa memang aku sudah dijodohkan oleh Allah dengan Sayyidah Asiyah di surga. Jadi ngasuke Kanjeng Nabi karo Sayyidah Asiyah nang surga juga. Ngono. Mulane Kanjeng Sayyidah Asiyah itu termasuk perempuan yang memang menjadi istri Firaun secara zahir tapi selama hidup belum pernah tersentuh oleh Firaun. Ngono. Hebatnya pangeran apa gampang. Ini dewek dadak mumet ya. Wong kita mumet biasane sing ngatur yen pangeran ding ya. Lah ya lucu, ngapain mumet? Malah rasa mumet-mumet, santai digawe nyantai. Mulane ana sing nyantai banget. Lah engko pinter dewek rasa belajar, ngono pinter dewek bodho ya wis mesti kan ngono, Mbok. Lah ya, Mbok. Iku sing aneh jenenge, ya. Gusti Allah kan perintah ikhtiaran, usaha, ayo usaha. Ya, wis ana sing nggawa banner fotone bapak karo biyung kondisi sing paling rekoso golekna duit nggo sampean wis ana sing urung. Men kon nyadari ngono. Ora sekarepe dek nang pondok, ana urung. Ana urung. Lho, Mbok. Pamane Mbak Siti Maryamah foto kok lagi kondisi ngulek sambel apa-apa foto terus di cetak karo banner sing ukuran 50 kali 50 ya kena ya nutupi pondok kuwi. Lha wong padha takon ki sapa dipasangi? Ibune Neli Inarat Saadah. Niate men kon sregep ngono ora apa-apa. Ya, wong tuane kayane ikhlas banget dipoto kondisi lagi sing nelangsan. Ya, Widara Payung ya. Sing semaja Widara Payung sing semangat ya. Mumpung belum terlambat, belum ada kata terlambat. Pokoknya nek urung jungkel nang kuburan urung ana kata terlambat. Temenan. Nek jungkel kan iso belajar ana wong nang kuburan belajar nek wis jungkel nang kuburan. Belajare be diwarai tok anane ya jenenge talqin. Ya. Mumpung isih ana kesempatan ayo bareng-bareng. Aku berarti kadang nelangsa aku ndeleng nang lemari kitabku akeh banget ora tau ana sing tak wacani ngono. Yakin rasane nelangsa. Ya Allah aku tuku kitab pakai seno urung ana sing tak wacani sik kepriwe. Aku tuku kita pakai lho jarmu ya. Nukoni tok tekan saiki lagi ya ikulah kaya sampean terserang penyakit malas. Jangan anu asli malas ya. Penyakit meneng-meneng bae ya. Ya Allah. Kena iya kok. Lah kadang aku juga riku ngandani sampean belajar aku dhewe kitabe nganggur kabeh. Ya.
rapatnya belajar. Mulane aku ayo bareng-bareng ya, bareng-bareng. Wong sampean kan pancen lagi ya, lagi apa dalam kondisi yang thalabul ilmi. Saya juga thalabul ilmi, cuman kan sing luwih fokus kayaknya sampean saiki ini. Lah kok sampean ya fokus. Iyalah, angel temen ngomong karo sampean. Ya, ayo bareng-bareng nggih. Bareng-bareng ya. Niat ingsun nguri-uri ngilmune Gusti Allah. Ngono carane. Mulane Mas, la taqtuluhu. Aja mateni sira kabeh. Kok sira kabeh? Ya mergo yang ada keinginan membunuh enggak cuma Firaun, kroni-kroninya juga iya. Mulane ujug-ujug tulu ya. Aja mateni sira kabeh hu ing Nabi Musa. Asa menawa Nabi Musa iku ayang fa'ana. Yen to manfaati sapa Nabi Musa nak ing kita. Ya. Semoga ini anak menjadi anak yang bermanfaat. Mungkin bisa membesarkan kerajaan Firaun. Pikirannya ngono, cocok banget. Nek delok kekuatan dari kecil itu sudah kekuatannya kelihatan jane. Tapi ndak genah wong Gusti Allah sing ngersake ya, angel kabeh. Jenggote Firaun digeret langsung putih. Langsung beruban. Bayangkan, ora puyeng sampean laung barang ireng set geret dadi putih. Bayangkan ya. Lah iku tanda-tanda iku kan mesti kudu curiga, Mbok. Tapi nyatane Gusti Allah isih ya. Isih jagaan Nabi Musa lewat Sayyidah Asiyah. Wong Firaun isih gampangane ketone tayang hebate ngono dilumbuni garwane gampange pol ya. Asal jam ngelope-lope lah wis otomatis klepek-klepek lah. Nah, Sayyidah Asiyah Mbok wanita pilihan mestine cantik lah ya. Cantik. Wong lanang be kadang kepengin golek wong wadon sing ayu, gombale mbok dur banget. Ingin bulan, aku ambilkan. Bintang, ku petik. Ya, ku petik bintang. Ngono jare lagune kan. Lah ya caca cano kadang ngono iku. Lah iya banget kepengine oleh wong wadon ayu kok terus dadak gombal, ya, gombal amoh meneh. Ya. Heeh. Au natakhidahu atau ngalap kita ya hu ing Nabi Musa waladan ing anak, kita angkat menjadi anak saja ya. Adopsi mung sapa nemu ya, nemu. Di samping itu ya anehnya kroni-kroninya ya orang dadak goleti sapa ibune bocah kiye ngene. Ya dadak kok ngono lho. Lho pangeran boleh ngatur. Logikane ana bocah ketemu kaya ngono kan terus ditelusuri bocah ndi sapa ki jane bocah ya. Zaman saiki ana bayi nang ndi ngono ketemu ya wis langsung ketemu wong tuane dadak jebule nyun sewu hasil tidak baik ya, diaborsi atau piye ngono, dibuang nang kali atau nang ndi ya. Akhire fata'uha mongko padha manut sapa Firaun karo akwane atau Firaun wa junud ya, ha ing Sayyidah Asiyah atau imra'atu Firaun, ha ing imra'atu Firaun. Usulannya diterima ya Allah. Mereka enggak menyadari wahum hale utawi Firaun wa junud iku la yasuruna, ora padha ngerti atau ora padha krasa, ora padha menyadari padha sapa Firaun wa junud bi aqibati amrihim kelawan akibat perkarane Firaun wa junud mahu ing dalam sartane Nabi Musa. Mereka wis gampangane terbuai karo ngendikane Sayyidah Asiyah ya, bener-bener terbujuk lah. Mulane wong lanang ya bener-bener kudu hati-hati ya. Jadi banyak laki-laki yang terangkat derajatnya karena perempuan, tapi ndak sedikit juga laki-laki yang jatuh dikarenakan perempuan ya. Mulane wong apa jenenge wong wadon sing sholihah iku kudune bisa ngangkat derajate sing lanang ya. Berarti ngesuk sampean baik ya, sampean baik ana bocah pondok alfiah apal wolak-walik mbasa mbujuk kelalen kabeh iku berarti wadone urung sholihah. Lah iya wong duwe ilmu kok malah apa umpamane dadi kuli belas ora tau bisa njaga ilmune, atau sebaliknya
Sing wedon. Ya, sing wedon hafal Quran mbok sembuju karo wong lanang. Ya padha-padha mono, malah akhirnya hafalane ilang kabeh iku lanange ya ora saleh. Ya. Tapi biasanya mbok kepriwe lho. Nek wong saleh uli sholihah, wong sing ora saleh seringe ya walaupun ada genanggo cobaan ya. Wong sing ora saleh biasane ora salehah dan biasane ngono mbok kepriwe. Ya, akeh-akehe ngono. Tapi ya apa jenenge tantangan lah ya, tantangan memang kita harus berusaha untuk menjadikan pasangannya menjadi yang soleh atau solihah ngono ya. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula arrabadna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Wa asbaha lan dadi apa fuadu ummi Musa, atine ibuke Nabi Musa, lamma alimat nalikane ngerti sapa ummi Musa biltiqatihi kelawan ditemune Nabi Musa. Kan setelah dihanyutkan di laut Nil, beliau kan mencari kabar bayi yang beliau masukkan di peti itu ya, kabarnya gimana. Ternyata alhamdulillah beliau sudah dapat berita bahwa bayi yang beliau hanyutkan sudah ditemukan oleh seseorang, yaitu keluarga kerajaan ya. Mbok wis ketemu iku farighon, kosong, artinya pikirannya ki bocah kepriwe engko slamet apa ora urip nang kono. Sudah tahu ditemukan, jelas wis ora kampul-kampul meneh sih. Ayem mergo wis ditemu wong, cuman kok dilalah ditemune nanggon keluarga kerajaan sing jelas-jelas itu ancaman besar karena Raja Firaun usulan dari peramalnya ya harus membunuh anak yang dilahirkan kalau laki-laki ya dari Bani Israil. Jadi akhirnya kepikire putrane tok iku ya. Jadi kosong artinya ndak punya pikiran yang lain mimma saking barang siwahu kang sakliyane Nabi Musa. Yang terpikir cuma bayi Nabi Musa atau Nabi Musa kecil. In sak temene kelakuan utawi in iku mukhaffafatun. In sing dientengke asline minasakilati saking sing abot yaiku inna asline, terus diwaca in, diarani in mukhaffafah minas saqilah. Inna diwaca takhfif iku dadi in. Mulane ana istilah nun cara nun kae nun taukid saqilah nganggone tasdid, nun taukid khafifah nganggone sukun ngono lho. Mulane inna ditakhfif istilah mukhaffafah minas saqilah dadine in ngono. Wasmuha utawi isime in iku mahdzufun dibuang, cara ditampilkan ya unine innaha. Ai innaha. Artine sak temene Ummi Musa ya nek ditampilkan. Nek ora ya akhire kelakuan ngono tok mergo langsung hane ya dikenek. In sak temene Said apa sak temene Ummi Musa kenek ya. Wong kadarsono tafsir iki langsung bae. In sak temene Ummi Musa mergo wis ana penjelasane dibuang sih. Dibuang nek ditampilkan ha in sak temene Ummi Musa yarhamukillah iku kadat meh sapa Ummi Musa iku latubdi yakti ngetokake sapa Ummi Musa bihi kelawan sak temene bihi bi annahu bihi kelawan sak temene Nabi Musa ai bi annahu tegese kelawan sak temene Nabi Musa iku ibnuha putrane Ummi Musa. Sampai-sampai karena pikirannya ya Allah Gusti ya kepengine ngomong kayak anakku kae sudah tahu sampai kok ora tahan ya ibu Nabi Musa ngomong wis konangan temenan dipateni temenan ya. Tapi Gusti Allah banget
emane. Ya anu janjeni. Kenapa kok sampai seperti itu? Ayo, cara mbok pikir kenapa kok ibunya sampai kepikir mau ngomong kalau itu anak saya? Ayo, kenapa? Jebule gara-gara iblis atau setan di sini ada ceritanya sih. Ya. Jadi kepikire iku apa jenenge namung putrane tok bahwa ceritane kan sapa setan iku nekani maring Umi Musa mau maring ibune Nabi Musa. Ayo karena di apa di istilah apa? Diweden-wedeni udu dadi pocongan dudu. Diweden-wedeni ayo. Kowe mesti kuwatir anakku dipateni nang pengen mesti kowe nang kene jamunge karihti ayak tula fir'auna ibnaki. Kowe kan wis mengana juga di samping kowe mbok wis diwe upah nyusone anakmu barang. Ayo ngono ayo dikuwatiri di apa? Diweden-wedeni ya Allah Gusti. Ya wong diweden-wedeni ya akhirnya banget men kon ujare. Men kon selamat ujare kepengine ngaku bae ku anakku kepengine ya. Banget kowe kuwatir mbok terus mbok cemplungke nang laut ngono bareng dielingke awal mulane. Kowe terus sedih mbok ya. Kowe pikiran wing anakmu tok mbok. Lah Sayyidah sapa wingi ibu Nabi Musa Yuhanid ini agak lupa dengan wahyune Gusti Allah sing dikandhake ya. Dia iku gara-gara apa? Setan iku sing mbujuki. Setan sing meden-medeni maring Umi Musa sampai terlupakan akan wahyu dari Allah yaitu ora usah kuwatir inna radduhu. Nanti aku kembalikan ke kamu, gak usah khawatir. Bahkan waja'iluhu minal mursalin. Engko arep dadi utusane Gusti Allah ya. Gusti Allah sing dawuh maksude arep dadi utusane Gusti Allah. Itu yang menyebabkan Umi Musa hampir-hampir ngomong status aku ki bibi bocah kuwi sampai seperti itu. Mulai laula arrobatna diparil lamun ora mantan dawa maknane pancen laula iku laula arrobatna diparil lamun ora yento naleni ya sapa ingsun Gusti Allah ala qalbiha ing atase manah atau atine Umi Musa bisa beriklan sabar umpama saja iku maujud ya iku maujude dibuang ya wa ba'dalau la ghaliban hadful khabar hatsmun ya umpama saja Allah tidak mengikat hati Sayyidah Yuhanid ini dengan kesabaran artinya sakkan nahu tegese ngantengake sapa ingsun hu ing qalbiha ya umpama saja pasti dibuang ya pasti sapa Sayyidah Yuhanid akan mengungkapkan status dirinya adalah ibu dari bayi yang ditemukan di kerajaan tadi umpama saja ya mulai diarani laula apa imtina ayah litakuna supaya ana sapa mau Umi Musa iku minal mukminina termasuk wong sing padha iman kabeh. Iman al-musaddiqina tegese sing benerake kabeh. Benerake biwa'dillahi kelawan janjine Gusti Allah. Ya. Maka Allah mengikat hati dari Sayyidah Yuhanid ini dengan kesabaran. Ya. Men apa supayane ibu Nabi Musa iki Sayyidah Yuhanid ini benar-benar menjadi mukminah. Artinya orang yang membenarkan akan janji Allah. Ora ragu-ragu karo janjine Gusti Allah. Ngono. Ya. Mulane alhamdulillah bisa menahan diri atau sabar. Mulane sampeyan takoni bolak-balik wis tau tak elingke, sabar iku ana watese mboten? Mboten. Kalau ada namanya sudah bukan sabar lagi. Itu perlu kalian ingat. Mulane sampeyan sabar nggih. Sabar kepriwe? Aduh matang kena sabar ya. Sabar ora piye-piye wis, ya. Sabar. Tapi kadang kena terus, iya aku orang lakoni nyong. Mantep golek. Ngotot ya.
mantepe pot. Bagaikan apa jenenge? Jatuh tertimpa tangga juga nyulak kowe emang ndeleng tok. Ya. Jarmu. Wes, wa jawabu laula utawi jawab laula mau laula kan perlu jawab. Iku dalan nuduhake alaihi ing atase jawab apa malafal qablaha ing dalam sadurunge laula yaiku apa man ditampilkan maka tampilannya seperti ini ya. Ini latubdi bihi. Latubdi bihi itu sebagai jawab yang dibuang dari laula karena itulah yang diinginkan tadi jawabnya. Umpama saja Allah tidak mengikat hati Sayyidah Yuhanid dengan kesabaran, maka pasti Sayyidah Yuhanid akan memberitahukan kalau saya itu ibunya si anak itu. Ngono. Latubdi bihi. Ya, tapi nyatanya kan tidak. Ya. Faqalat lan ngendika sapa Ummi Musa li ukhtihi maring dulur wadone Nabi Musa. Dulur wadone jenenge sapa? Maryam, rupane Sayyidah Maryam ya. Jenenge Maryam. Usihi. Jadi Maryam ini saudara dari Nabi Musa ya. Itu kebetulan disuruh untuk mengawasi terus bagaimana kondisi adiknya yang ada di kerajaan itu, adiknya yang masih bayi yang di kerajaan itu. Jenenge Maryam. Ya, kon ngawasi. Usihi nyritakno sira wadon. Hi ing Musa. Artine ittabi'i. Tegese ngenuto. Mengikuti terus maksudnya. Ngenuto sira wadon asarahu ing bekase Nabi Musa. Ceritanya ya kenapa kabar berita tentang Nabi Musa ya. Musa gimana pokoknya awasi terus ya. Oke, dulure Nabi Musa padha karo anak wedone anak wedone Ummi Musa ya, anak wedone Ummi Musa kon ngawasi bagaimana kondisi Nabi Musa di kerajaan ya. Pokoknya awasi terus hatta taklami sehingga ngerti sira wadon ya. Diarani af'al khamsah mergo tetemonan syai nasab nganggo buang nun alamat rafa. Sampeyan pokoke nek apal tasrif anu bisa ya'lamu ya'lamani ya'lamuna ta'lamu ta'lamani ya'lamna ta'lamu ta'lamani ta'lamuna. La ta'lamina ini dimasuki hatta ngambil nasib sareng bodho-bodhan kok hatta ngambil nasib ya. Lah iya fa nawasib asyaratun ya anwalan wa idzan wa qawalamu qawalamul juhudi wa hatta. Tapi nek cara sing pandan pinter sedidik ngaji alepi ya iku ngomongke hatta dudu ngambil yang sebenarnya menasabkan fi'il mudhari adalah an yang wajib disimpan ya. Cara sing ngaji alfiah pi unine bete kae mburi dawet sapa sira ketan ida oh kae Fitri ida bete wis ora genan nek ngene ra keton sapa wonge gambare loro angel. Jadi iki mripatmu kaya loro ngono. Ngisor dhuwur papat. Ora kena seneng. Nek dikata faik ketat. Ora cilubang dari ciluba ya Allah Gusti ngaji ora ciluba. Ya. Wa ba'da hatta hakadza itmaru'an hatmun kajud hatta tasurra zahazan. Jadi yang aslinya menasabkan fi'il mudhari adalah an yang wajib dibuang itu kalau ngaji alfiah. Nek bodho-bodho ora apa-apa. Dinasabke sapa hatta ndak apa-apa. Ya ora apa-apa. Ora bodho pinteran lawang pancen kita ya bertahap ngaji kok ora ujug-ujug sampe ngaji alfiah mumet malah. Ya. Akhirnya dengan berusaha untuk terus mengikuti berita Nabi Musa temenan fa surat mongko ngerti atau weruh sapa ukhtuhu mau bihi kelawan Nabi Musa absarat hu tegese weruh gampangane sapa hu ing Musa dah tahu kae adikku cuman an junubin saking adoh ya. Junubin bukan yang nyuwun sewu. Junub itu bukan ngendare junubin junub. Apa hubungane wong lagi kon ngawasi adine kok malah junub kan ora ono hubungane ya. Apa ya? Apa ada hubungannya? Bukan, ya. Jadi
tergantung konteks. Mulai sekali lagi lafal itu kadang maknanya beda dengan yang kita biasa tahu ya. Anjunubin saking adoh. Nah kene ana penjelasannya maknane min makanin tegese saking panggonan baidin kang adoh ikhtilasan hale nyerobot. Artinya nyerobot itu ya ora terus berani mlebu paman nanggon. Biasane nek nang kerajaan kan ana pintu gerbang ya, pintu utama. Ora terus goleti siapa sing ngerti adikku ya. Oh, cekel ya. Artinya dengan sembunyi dengan istilah wis sembunyi karo suradiku. Kok weruh meneh ngawasi meneh. Ora terangan iku ikhtilasan. Mulane makna sing biasa nek masalah bledek ikhtilas maknane nyamber. Ya, nyamber. Tergantung konteks mulane. Artinya dia cuma ora kae banget lah, ora terus ngetono bahwa dia lagi ngawasi adine atau berita tentang adine ndak. Wahum hale utawi Fir'aun wa junuduh iku layas uruna ora padha ngerti sapa Fir'aun wa junuduh. Jadi Mbak Yune ketika mencari berita tentang adiknya yaitu Nabi Musa ya, itu tanpa sepengetahuan kerajaan sama sekali ya. Jadi Fir'aun maupun kroni-kroninya enggak tahu bahwa annaha ing sak temene ukhat iku ukhtuhu sedulur wadone Nabi Musa ya. Wa innaha lan sak temene ya mungkin ndak begitu besar banget sih, ora begitu curiga lah ngono bocah wedon sing lagi digoleti kan bayi lanang pokoknya sing penting. Jadi nek bocah wedon dolan-dolan ngono ora dicurigai kalau itu dia sedang mencari berita tentang adiknya yaitu Nabi Musa. Ya. Jadi urung gede banget mungkin mulane ora pati dicurigai banget. Nek wis gede ya ngapa ke bocah mengkerajaan ya. Wa inalan satemene ukhtuhu iku tarqubuhu. Iku tarqubu ngawasi atau bahasa cara mbiyen nginjen ya. Nginjen atau ngawasi sapa ukhtuhu ing Nabi Musa. Ya. Ing Nabi Musa. Ya, ikut. Jadi alhamdulillah berita tentang Nabi Musa sudah diketahui, bahkan sudah gampangane selalu dalam pantauan Mbak Yune ya, kakak perempuannya ya, perempuannya sing jenenge sapa mau Maryam. Alhamdulillah wis nggih. Tapi dilalah ya, keluarga kerajaan tidak ada yang mencurigainya kalau dia itu adalah saudara dari bayi yang ada di kerajaan tadi. Wa harramna alaihi al-maradi wallahu a'lam bishawab.